Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri. Dina Senin Pon tanggal 24 Agustus tahun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito saka GKJ Purwantara ngajak kita bebarengan maca wacan kitab suci dina iki. Kitab Rum 2 ayat 1 tekan 11 kanthi jejer pangadilane Gusti iku pinesti. Lan kawaca ayat 6 tekan 8. Rum 2 ayat 1 tekan 11 kawaca ayat 6 tekan 8. Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa tahun 1994. Sebab Gusti Allah bakal males marang saben wong manut penggawene, marang wong sing tansah nglakoni kabecikan lan nganti-anti marang kamulyan lan kaluhuran sarta kalanggengan. Gusti Allah bakal maringi urip langgeng. Nanging wong sing srakah, sing nampik marang kabeneran lan demen marang piyala, bakal nampani bebendu lan dukane Gusti Allah. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, Gusti Allah ngadili saben wong tanpa pilih kasih. Iya wong Yahudi utawa wong-wong bangsa liyane. Sapa sing nglakoni penggawe Allah bakal ngrasakake momotan lan kasangsaran. Lan wong sing padha nglakoni kabecikan, Gusti Allah bakal maringi kamulyan, kaurmatan sarta katentreman. Sejatine pengadilane Gusti iku wis wiwit ing jaman iki. Nalika tumindak becik ing sakjroning ati kita ngrasakake bungah ayem tentrem lan rahayu. Kosok balene nalika tumindak ala lan duraka bakal kadakwa lan ditutuh dening pangrasane atine dhewe. Senajan ora ana wong liya sing ngerti, dosa lan kaluputane nutuh marang awake dhewe. Iku uga pakaryane Gusti kang ngadili. Para sedherek emane, akeh sing mangkotake atine dhewe. Kupinge digawe budheg ora gelem ngrungokke pangrasaning ati kang nuntun marang kabecikan. Amarga kapilut lan karem marang bondo, marang kuwasa lan kalungguhan ing donya. Kamangka sejatine iku ora tulus lan mung ngapusi sipate mung sawetara lan ing wekasane bakal kepleset tiba ora bisa tangi maneh. Mung wong ndablek sing bisa ngapusi awake dhewe nganggep menawa ora ana perkara, malah rumangsa uripe luwih becik, luwih bener tinimbang liyane. Nanging ing ngarsane Gusti kang Maha Pirsa, sapa sing bisa ndelikake kaluputane, dosa lan durakane? Aluwung ngesorake diri ing pengaken lan panelongso. Nyuwun sih piwelase Gusti paring pangapura lan nampani pamratobate. Mumpung pakaryane Gusti kang paring pangapura iku isih tumenga durung katutupan. Para sedherek ing pangadilane manungsa, padha-padha manungsa sing tumindak dosa lan duwe cidra bisa lan duwe kawenangan kanggo ngadili, njeksani lan ngukumi marang pepadaning manungsa sing diprekarakne kaluputane. Amarga sing ngadili iku uga wong dosa. Durung mesti cara lan putusan sing ditetepake iku bener lan adil. Nanging ing pangadilane Gusti,
ora ana sing bisa ngendha lan selak. Kamangka pengadilane Gusti iku wis pinesti. Sing luhurake awake dhewe bakal kaasorake. Nanging sapa kang ngesorake diri ngungsi mratelakaken pengaken lan panelongso ing ngarsane Gusti. Pamratobate iku dadi dalan anggone kaapura lan kaganjar urip langgeng. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa kang bedane pangadilane Gusti lan pangadilane manungsa? Apa kang dadekne dhuwit besel lan bondo kasugihan ora bisa kanggo menangke perkara ing pangadilane Gusti? Ya kene, malah sing ngakoni dosa, ngesorake awake dhewe lan nelangsani kahanane malah kaparingan sih rahmat sing paring pangapura lan ngluputake saka pahukuman. Monggo katuran nyuraos. Pandonga. Duh Gusti, kepareng kawula nyuwunake berkah kangge para ingkang ngasta kalenggahan minangka petugas lan uga penegak hukum wonten ing tata urip bebarengan sak bangsa. Inggih ing dinas kepolisian, kejaksaan, kehakiman lan ugi para pangreh praja. Mugi estu dadi para abdine Gusti kang babar kaadilan kayekten wonten ing tata gesang sesarengan sak bangsa. Pandonga menika kawula suwun wonten ing asmanipun Gusti Yesus. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Mugi kita kasantosakaken ing wancine bakal madhep ing pangadilane Gusti kang wis pinesti. Amin.